Bratasena. Iya, aku Bratasena ya Werkudara. Kowe sing tak goleki. Kowe sing mateni bapakku Prabu Baka. Yes. Kowe kangen karo bapakmu. Ya kowe kangen karo bapakmu, kangen karo Gerang Ambayu. Tak susul yang neraka jahanam iblis. Wah, kok getemu wes. Ora tau. Hah? Hah? Weh! Oh. Oh. Wah! Ah! Yeah! Di gua eman-eman kok nek ceklek. Wah! Tumpet kowe iso mabur. Yen ora wani medhun, kowe ditu prajurit sejati kowe. Lho. Medhun ora ngomong. Ah! Ah!
Yatri sangka pirang urinangkul kinempit kempit dosanger naning dawana yok itu kang walangati ya jagat diwakta ya jagat pangestung kowe adalah pancen yo bener yen to pancen Bratayuda kuwi perang suci ora baen-baen mongko durung ancik Bratayuda wis perang gegemburan kaya mengkene diwas kebeneran iki wektu kang prayoga kanggo pamer supaya para pepundhen Brata Pandhawa priksa yen aku ya duweni kadigdayan yo para senopati Srayan sing dudu Kurawa ayo maju ke para ngarsa yen weruh kasepen Antarja tak dilat tapakmu ora mudarak gurone eneng satriya awake sisik sapa iki Antarja ayo aja maju jen maju bareng dapurmu bingungke piye raimu buta awakmu menungso aja meneh kowe dalange ya bingung ayo maju karo atiku kelakon rondo bojomu Antarja bojak guyon kok sepelekke putra Jodipati kok kilani dadaku ayo waton ketok tapakmu tak dilat ora modar sembah parat Sromrata Jayamrata imbangi bangun aku kaning atiku ora ana keciwatan ning karaku yen pancen lakon gumunake temen iki wah
eneng Senopati jare duweni kasekten sing ampuh. Kasektene iki apa kok kawulaku akeh sing padha mati pating pekungkung. Ayo. Aku Prabu Kirmina. Ratu Eka Cakra. Apa anak Prabu Baka biyen. Nadyan aku lho iso mateni karo si Werkudara. Ayo, ndi liyane maju mrene ha. Kowe sing duwe kasekten nuwe, Kowe ya arep apa? Wah, kene ora sepi ruwa. Menungso sisik. Menungso sisik genah kuwi tedak turune menungso. Asu. Arep ditedake menungso aku bakal apa? Parak. Ayo maju kowe. Wah. Kok kakek sekarang ngarani dudu anak menungso. Ayo ndi tunggale. Suramrata, Jayamrata, imbang-imbangan aku. Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kres? Cakeme. Mangsamu. Iki putra Jodhopati kok sepeleke. Ora usah nyumbari para pepundhen. Ayo, sok mateni Antarja. Wong digdaya kowe. Dadah ketiwasan ane kaya ngene iki diterus-terusake Antarja iki ngentekke apa iya sing diarah iki para prajurit serayan lha iki mengko nek nganti mrendhek Kurawa kabeh dipateni ayo wurung Bratayuda tegese bakal ngowahi kodrating dewa ya jumbuh lawan pangedikane Wang Pramesti Guru. Mongko aku ora lila yen Koko Prabu Mandura iki mungsuh lawan Hyang Antarja. Dawuh pangedikane Wang Pramesti Guru wis paring dawuh supaya Antarja lawan Koko Prabu Mandura kuwi mau aja nganti ketemu. Salah sawijine kudu Antarja diracut. Nggih, Antarja mandheka dhisik dah bagus.
srengeng driya mangun kung kanduan rimang lirino tanpa kanen duh putraku nggih wong bagus anakku wong sigit Antarja ora nyono babar pisan yen to pancen jeneng sira kuluk darbe kasekten kang linuwih kawula niki Kanjeng Prabu nyuwun pangapunten nampa bilih rinaos ingkang putra pun Antarja menika lanyo mboten nampi dawuh wondene kula sampun mantun magudeng ayuda ora dadi ngopo kados pundi Mbok Prabu mriksani dumateng kasekten kula dalah sapa wae sing ora bombong duweni putra sing duweni kadegdayan kang linuwih iba kaya ngapa senenge bapakmu Yayi Werkudara nyatane kowe duweni kasekten linuwih saben-saben mungsuhmu iki mau tanding karo kowe ngerti-ngerti ngretak ora mungsuh mimang mbok kapake iki persajan kemawon napa sampun ngantos woro-woro kan sinten kemawon ora iki yen pangapunten mengsah kula menika kula dilat tapakipun mung mbok dilat tapake inggih jalaran kula menika ora nggadahi wisa panjenenganipun Kanjeng Hyang Kulun ingkang dipun wastani wisa kobar sinten ingkang kula dilat-dilamakanipun Tatatu Pejah ngono inggih menapa kepareng kula badhe kula telasaken sakmenika nggih lho kusik lho kabeh kuwi nganggo petung sing genep nganggo cipta kang nek aja busa-busu nek kura wis pira to banggane ya ora inggih nah iki sing luwih bebayani sejatine pun kowe iki mau duwe mungsuh nggadahi mengsah ya mengsahipun Mbok Prabu kuwi ya ngedapi-dapi mungsuhku kuwi bisa ngilang tegese mungsuhku kuwi bangsane bangsa Maya bangsa jin ngribeti karo pun wong aku rumangsa jibek ing atase pun wae iki titisin Bathara Wisnu kapeksa bingung ngrasaku piye nggih Antarja Mbok Prabu sinaosa menika bangsane Maya namung ketingal tapakipun menapa mboten ketok tapake katon menawi ketingal cobi platune nedahaken paduka Mbok Prabu tasih kemutan aku isih kelingan wonten pundi platune nedahaken Antarja bener dawuh luwes padakmu iki aku isih eling mriki tapake Purwandabawati lah tapake mungsuhku mau sing bangsa Maya mau iki lho nggih iki tapake oh menika iya menika tapakipun mengsahipun Kanjeng Prabu iya menawi menika iki tapakku coba tamatno iki mangger piye Mbok Prabu piye menika tapak kula menika tapakmu inggih ora lah ya iki tapake mungsuhku mboten kok menika tapak kula monggo klaten peksani menika ora sami kan tapak kula sami menapa mboten lho tapak kuwi mbok menawa bisa padha ning mboten ngaten menika tapak kula mboten pangling menika cetha tapak kula lha upamane yen Antarja kuwi ndilat
tapake dhewe kula pejah. Oh, mengkono. Inggih. Yen mengkono kowe wedi mati. Ya toh? Mongko nari kowe ngarep koyo-koyo kowe duwene kesaguhan. Malah kowe prasetya karo eyangmu. Menawi kula mboten saged menangi Baratayuda kula entengaken pejah kula. Mongko ngerti ya nggih, Antarja. Jumeneng dadi senopati kuwi ya petunge mung loro, lupute menang kalah, mati karo urip. Antarja. Nadya. Kowe cilik lara gedhe temekaning pati upamane kowe dene iki kowe ngrilake patimu. Tegese kowe iki wis misungsung kaluhuran kawan pepundhenmu para Pandhawa. Buktine kowe bisa ngilangi klilipe bapakmu. Kowe bisa ngilangi klilipe wakmu Prabu Ndwarawati. Prabu Kirmina mungsuhe bapakmu. Praswapati kuwi mungsuhku sing ngrampungi sapa? Ora liya mung kowe Antarja. Tegese kowe iki gedhe labuh labetmu. Upamane to kowe kuwi temekaning pati. Dongget. Kowe patimu ora muspra, misungsa kaluhuran kelawan pepundhenmu para Pandhawa. Lan maneh Antarja, sumrupa ya nggih. Kowe kuwi ora ana sambung rapete karo Bratayuda Jayabinangun iki. Mulane Antarja kuwi mau ora kapacak jumeneng dadi senopati. Ngerti kowe? Wenadening Ludira kawang-wang gekono bangsu mirat dukan Kanjeng Prabu Jimat Semban kula Prabu pepundhen kula iki samangke kula ndodho rengkal patan kula Prabu anggen kula Cemantaka kumawantun nyirnakaken mengsah paduka lan mengsahipun Kanjeng Rama ingkang tanpa pekoyan menika kala wau. Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Prabu. Mangke kula sampun ndodho ing kalepatan kula. Kula sumanggaken pejah gesang kula Prabu. Torjo wonten dawuh. Ya, ngene ya, Nggih.